Riken kanggo COVID-19 dina jemua tanggal 18 Juni temuka dina Senin tanggal 5 Juli rong ewu selikur. Riken KB sing wis diomongake kudu digunakake. Riken nomor siji. Yen metu songko omah kudu ngawakake tutup lan tutup krono iku sing vigati. Anak-anak sing durung duwe umur rolas tahun ora usah nganggo tutup lan tutup krono. Ojo nyedai sampai 1 meter setengah Wiso tangan lan gunakake sabun karo toya utawa hand sanitizer. Yen ora nduweni kabutuhan aja metu saka omah lan tisun kerja saka omah. Rerikane nomor loro. Dina senen temoko dina Setu miwiti jam 6 sore temoko jam 6 esuk ora kelilan metu saka omah. Ana nging jam 6 esuk temoka jam 6 sore bisa kelilan kanggo blonjo utawa kerja. Dino Minggu lan dino Pedagi ora kelilan songko omah. Miwiti tanggal 18 Juni temoko 5 Juli bakal ono lockdown. Dino Minggu tanggal 20 Juni, dino Minggu tanggal 17 Juni lan dino Minggu tanggal papat Juli. Dino Kamis tanggal siji Juli dino emancipasi iku uga ana dino lockdown. Dino Jumat tanggal 18 Juni jam 6 sore Tamakatina setu tanggal 19 Juni jam 6 esok ora kelilan metu songko omah. Dina setu tanggal 19 Juni jam 6 sore tamakatina Senin tanggal 21 Juni jam 6 esok uga ora kelilan metu songko omah. Dina Senin tanggal 21, dina Selasa tanggal 22, dina Rebo tanggal 23, dina Kamis tanggal 24 lan dina jemua tanggal 26 Juni Saben dino miwiti jam 6 sore temoko jam 6 esok ora kelilan metu songko omah. Dino setu tanggal 6 likur Juni temoko dino Senin tanggal voli likur Juni jam 6 sore temoko jam 6 esok uko ora kelilan metu songko omah. Dino Senin tanggal voli likur lan dino seloso tanggal songo likur miwiti jam 6 sore temoko jam 6 esok ora kelilan metu songko omah. Dina Rebo tanggal 30 Miwiti jam 6 sore temuka Dina jemua tanggal loro Juli jam 6 sore ora kelilan metu songko omah. Dina Jemuah tanggal loro Juli temuka Dina Setu tanggal telu Juli miwiti jam 6 sore temuka jam 6 esuk ora kelilan metu songko omah. Dina Setu tanggal telu Juli muka Dino Senin tanggal 5 Juli miwiti jam 6 sore Temuka jam 6 isok ora kelilan metu songko oma kanggo grup sing wikati bakal intuk Palila anangingkutuunjuwe tondo dispensasi utawa jennenenge wis dicat ana menteri justisi and polisi kanggo kelilan ana ing da ana endi sing eneng pos kontrol iku bakal digunakake lan bakal bisa diperiksa Utawon duweni parnyaket iku opo ora. Kanggo dalam negoro namung sing entuk palila iku wong sing gelem pale utawa wong sing loro, kargo langsung vikati. Liyo liyane ora entuk palila, tapel wates ana ing darat lan toya ora kelilan ana ngeneng eneng kerepotan bakal entuk palila songko tim krisis management. Tim Outbreak Management disukani palilah songko pemerintah kanggo ngerawati lan Joko Ridiken COVID-19 iki. Menteri Luar Negeri lan International Business and International Summer bakal baka unduweni rapat kanggo kerja peparengan Joko Tapelwates Nekoro. Ridiken nomor teluh, anggone kumpul kelilan mung wong limo, kang nyebal warga di Nasionali Asamblee Pamrenta statsrat wong sing tukang kerja ana ing rumah sakit Langse Potet Jogot nggeroro. Sing klilan kliwat kumpulan luwe wong limo mung keluarga sak omah. Keluarga sing manggon ana omah siji, anak-anak luwe medon 12 taun. Yang ditangkep karo polisi ono ing dalan, keluarga perlu inggal balik ana ing omah kanggo rapat kanggo kerjaan. utawa sektor-sektor utawa aktivitas iku kabeh intuk palilah ora kelingan duwe gawe pesta utawa pesta ana ing omah kanggo wong kasripan wong pernatan endi wae namung wong 10 intuk kumpul ana ning kudu nggunakake rigen covid 2019 iki wong sing tukang ngurusi kasripan kudu nglaporake ana ing tim covid 19 gereja Macet sanggar iku ora kelilan dibuka. Uga kumpulan kanggo tetonggo barengan ana ing omah ora kelilan uga. Kanggo olahraga apa wae ora kelilan digunakake. Kanggo tapel wates darat, utawa toya ora kelilan. Taksi sing wis nyatet kelilan nggawe wong sing butuhake. Wong sing nyambut damel ana ing rumah sakit, rumah tuwa kutunduweni layang palilah. Ora entuk kumpul ngarep tokoh-tokoh lan nggunakake minum keras. Rerigen nomor 4. Kantor-kantor pamarintah kelihan dibuka ananging kudu nggunakake rerigen Covid-19 iki. Rerigen nomor 5. Kanggo papan panggonan umum tutup miwiti tanggal 18 Juni tekan 5 Juli koyo iki. Kanggo tiyang estri lan tiang caler, kanggo inum-inuman, restoran kasino, andon paran, kanggo olahraga, kanggo tari tarian Anangin, restoran lan liyoliane papan panggonan sing atol pangan intok buka lan lengganan. Dina senen temoka dina setu, namung lengganan lan drive-thru jam walu esok temoka jam lima sore. Dina senen temoka dina minggu, namung ngeterake pesenan pat likur jang. yuridis lanfinansil sektor disuwun Soko pemerintah Suriname yen bisa nyambut damel songke panggonan kantorane dewedewe liwat songke telepon email utawa Zoom Redigen nomor 6 Tapel Wates Namung buka kanggo sing wigkati tanggal 18 Juni Teuko tanggal 5 Juli tahun ewu selikur Yen protokol kabeh songko negara iku apik yen intuk palilah. tanggal walu Juni temuko tanggal 5 Juli rong ewu selikur kelilan negara Belanda, negara Ibis Rebit, Huyana, Frans Huyana, Amerika, Brasilia, Kuba, dan Dominikansa Republik namung lungo lan temuko wong lan kargo. Songka Haiti ora kelilan. Songko ke Huyana lan Frans Huyana barang-barang lan wong sing wikati namung Tinorepo liwat dalan toyo. Wong-wong sing komplit dicacar atau divaksinir, vaksinir, tuk palila kanggoan ana ing moncon negara ing kudu nduwe tandha tes tes negatif luwih apik pitungpul rojan sakurnge temoka lan lunga karantian pitung dino ana ing omahe dhewe-hewe sapa so, sing turun dicacar adegesti vaksinir komplit op apa ora sakurnge Juni temoko 5 Juli kudu duwe tes negatif, Terus pitung dina ana ing hotel karantian kewajiban kanggo wong sing durung divaksinir komplit, kelilan butal songkon negara Suriname menyang ana negara ni dhewe kanggo sing wigati kaya dene diplomat overheidsfunctionaris dokter-dokter perawatan kantuk palila rediken nomor 7 sekolah kabeh ana endi wae tutup rediken nomor 8 Sopo sing podho ana ing Karanten ora kelilan lunga saka papan panggonan iku tanpa palilah. Pamarentah Suriname wis rapat karo organisasi akomo-akomo kepriye papan akomo-akomo bakal dibuka. Pamarentah Suriname nyuwun marang masyarakat kutungguna akhir riken Covid-19 iki supaya bisa ngayomi sedulur lan katresnané. ambrientas surinama pak kaondolo ake pengembangan minongko kahanane penyakit iki lan ririgen kabe iku bisane diowahi